Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bu Uli. Iki lho, aku ameh dolan karo anakku wedok. Dolan ning omahe koncone jarine masak-masakan lho. Iki dalan iki alur ning aku nek ning rumah sakit lho iki. Iki kaya nek Gunung Merapine ketok, iki lewat sawah-sawah. Iki digonjengke wis pokokne aku manut nduk ameh mbok jak dolan ning ngendi lho. Wis panggah manut. Ameh masak-masakan ning gone kancane. Engko tak sepilke ya. Yo iki bute nek disenek iki wis guyu karo guyu wae. Yo wis tak sepilke engko ning kono piye, acarane apa, masak-masak apa, wis engko tak sepilke. Yo, salam sehat.